Nggih, Mang Rian kula lak nguburi mawon. Iya, monggo. Ada. Tiba gopet itu. Lah goceng aku apa opa iki? Burung rampung, burung tel. Akeh banget. Paling celeng kau. Udono takon motong kok ya. Lah wah. Mas. Pentas. Alah, ada. Goceng aku ya, Pak yo. Mas. Nggih. Nggih, Mas. Iya, monggo. Mas. Yuk. Semangat, ada, Pak. Nggih. Iya. Nggih, monggo, Pak. Semangat. Alah, semangat. Goceng aku. Nggih, nggih. Rata-rata saya. Apa? Semangat lu. Udah, kalau ikan paling kuat batangnya. Kalau jalan duri tak orang, ala no. Ada bagus di kuat ra. Yen ra kuat ngenteni 15. Terus sing apik nang ndi ya? Ngebot apa? PS1. Pengen nek dirone ya apik. Siramu goyak-goyak terus lho. Rumah sama sirah ora tau nelan oleh apa piye. Terus soalnya gue tegek ya sirahe.
Oke. Terus. Ada. Ye. Manpora, kuat pora iku. Terus apa? Bus. Cah nom iki ngono kuwi. Motong ikan biar. Yo. Cot.
Burane celah sat ya. Sing isih dah cepet to resik terus banyune. Aja gelem kesalip. Mono nih Mas. Ngono pralon ke lho. Kalon putih. Balah piye to? Balik rono neh ra trimo. Ya ya. Ora terima balik kula neh lho kok. Ranggo sendal Mas, Bari. Lah. Ayu-ayu kok. Lek apa, Dik? Derang, Dik. Salam untuk Kidul, untuk Lor. Tahu apa kipat-kipat no? Coba aku tangan mutak wae dan pena karo ngeli. Metu Kidul enak watune. Ana ruang. Kidul to. Ono lho to. Kono, saleh kono. Langsung kurang iki kok ya. Kidul enak watune kene Kidul. Ngakui piye? Piye? Kayak apa? Rayap. Ram laku. Balik kene lho, weh. Ayo. Salah gini. Lah, ayu kok, cemplung lah. Alah. Aku udah nangel. Ini kuat. Patung tok iki. Ini kan watune Sebagai ladeng kok. Yap. Besok nangis lho Mbak. Dari Iza. Lah kowe dhewe nangis. Ora lah. Iki jane apike wong wedok iki nang sono bojo. Heeh, bener ngono iki jane. Enggak boleh. Dhuwur lanang kok. Ya surgane wong wedok. dengan berubah lebih baik lagi. Bapak Ibu jenengan tidak butuh apa-apa, tidak butuh uang, tidak butuh rumah. Yang dibutuhkan Bapak jenengan adalah